Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki ndelok doyok celen gendong bojone, Bos. Nah, apa, Bos? Pil. Pil, Bos. Wih piye ta bejane piye gendong piye lho? Jare kleru sing gendong. Doyok gendong bojone. Lho Bos, ki ndelok calene doyok karo bojone. Oh alah yo. Oh alah. Wih jare kleru yo. Wih kleru jare kok telagat. Makasih Mas Dim ya. Oh. Iki piye calene kok ngono gendong. Aku ora pede dikira tapi Mosok munggah-munggah yo ya. Ternyata Piye to? ya Allah, ternyata Bos. Ya ora apa-apa, trah. Challenge kok. Kadung tak iyani. Ngapa ra wani? Nah lho. Hmm. Akhirnya wis tak lakoni Mas Dim. Mohon maaf isone lagi bengi iki. Soale yo sibuk. Wis intine aku terima kasih Mas kepada Mas Ya. sudah ngasih challenge. Terima kasih. Sawer, terima kasih kowe. Panjang umur Mas Dim. Amin, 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 Rabbal alamin. Amin ya. 10 kali lipat dari apa yang Mas Dim berikan pada keluarga kami. Oke, makasih. Ayo Bos, kita Nah, kembali lagi lagi, Bos. kami, Bos. Untuk hari kita ngevlog karo Amel ae soalnya iki lah Ya. Yo, Paro cik turu ya. gimana ya? Iki kene kono ki enek 50 meter soalnya dua tiang cagak listrik iki wis 50 meter wis. Ya kurang to konggone kuwi lho jane konggone ndang kuwi lho. Konggone ndang pas iki jane. awak teko kene emang semengkis. Ora apa-apa kok. Ngelucur kuwi lho settingan Ora apa-apa kok sok. Nah, Iso wae apa. nyoting melu nyoting lucur ri. Nah, malu apa? Aku delok tok kok. Ayo. Ayo Mel. Ndang. Ya, Kene kowe manggono ning sisi. Ya piye. Saya kleru doyok. Oh iya. Terah challenge kok. Jalan bangkak natapne kelek lentonge. Lah tak gendong. Yo. Yo. Ayo Mel. Ikuti yo. Iki lucu men iki lho. Ya bro, challenge bro. Ya jalan ya. Rumah tangga yang unik. Kok iso? Jadi kok telagan yo. Can. Kok Aman iso? ora yang gantengmu ya. Aman. Kuat kok iki. Jadi dikitik. Malah meringis doyok. Jadi dikitik. Harus diremes sih Iya. kok ini. Wih piye. Mama lu. Semoga kuat. Ya aku rasa itik yo. Emang sane iki lho. Iki Bojone karo Amel ning dhuwure ngono kuwi. Iki tonasene mlebi muatan Mel. Iki overload. Diingeti wira kameramu. Lakumu mundur. awas sayang. Kok saya nang lagi pita maksudmu ki lho. Ora. Oh, edak yo. Sedak iki, Bos. Loh, iki lho tiang listriknya bro, dua. Tiang listrik. Mbok ki piye iki lho karepe iki lho. Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan. Oke, Bos. Oke, Bos. Alah, kelengar yo. Kene wae kok kerdu kan piro? Oh, tiang listrik lo dihitung oh. Sak listrik wis lawe pindho piro? 50. Tiang cagak listrik siji. Sing gede-gede kuwi lho. Lah piro? Wis Oh. lawe paling enggak 30 pindho. Balik PP kok. Piye dik ngono iki dik?
Terima kasih Mas Dip kok ya. Heeh. Tapi ambek aku jan. Ngombe banyu to, Pak, kene banyu to. Aja gak ngono kok. Aku banyu gak. Sing penting ki Oh. ambekane noto ambekan sik. Iya, ambek aja ngombe banyu ngono kuwi. Oke, Bos. Oke neh. Ombeni to ombeni. Oke, Bos. Challenge juga. Apa? Boleh challenge lagi, Bro. Neh tokot Challenge apa? kot laga ngono kuwi. Gak terus ya, Mbak. Ngapo? Ngapo laran? Kok iso terus kok. Terus rene. Alah to nyuk banyu ki alah. Mosok klenger ya. Apa? Bro, terima kasih, Bro ya. Ya, terima kasih, Bos. Setelah challenge Mas Dip, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Amin robbal Jangan alamin. terus rezekinya Mbak Mas Cipta. Amin. Respect. Jalan dimanapun Mas Cipta berada. Dan Semoga semoga ini menjadi amal jariah punya akhiratnya Mas. Terima kasih, Mas Dip. Terima kasih semua teman-teman yang sudah support saya selama ini. Amin, Tanpa amin, kalian amin. saya bukan Oke. siapa-siapa. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Iki piye to maksudmu iki piye? Salah piye to ya maksudmu iki? Aku udah ingin lab di challenge karo Mas Dipta. Mas Dita. Terus? Dita. Mas Dita to? Pertama wi wonge nyawer 100 lah aku kleru ngomong. Maaf mau matur suwun Mas Dip. Nyuwun neh Mas Dip. Oh. Terus akhirnya Ya, terus? transfer neh. Terus 100 wi ping 5 dadi 500 to. Terus wonge tapping Mas Doy, Mas Pik ngono. Nanti kalau apa tak kasih 500 lagi tapi gendong istri di vlog. Langsung aku siap aku yo ngono. Itu 1000. Dadi di sawerne 500. Berarti 1000. Amin. Terus akhirnya iki lagi iso nglakoni asline ndek sore, lah sore Maju mau repot to. Repot to. repot dek sore karo dene terus ya urung enek sing rekam. Aku mau ki ngejak ribut ku rekamno ya ribut bahan mancing karo Mas Dian. Akhirnya aku yo ngenteni amel mulai setengah 3 sore mau. Penting kan gak apa-apa kan wis diselanakan tugas Yo to. wis terus yo memang apa sing apa diomong karo Mas Dipta wis tak lakoni. Ngono bro, ceritane. Iki lemes iki, ketok rasane Kowe ki lagi pimbira to? Ning kira-kira to. Rono niki lagi ya? Yo iya toh, setara 100 meter kok. Kok kene teko kerdu masuk 100. Yo 100 to 2 tiang listrik lho. Tiang sindi to? Iki tiang to le, lebih ngarep listrik kuwi apa to? Cagak listrik kuwi lede. Andike lawang busan ke siji. Ngetane siji. Yo Berarti- pas langgar ke. Jan niki teko Teko KUD kono luwih kok 100 to lak iya PP. teko winggone ndang iki pas lampu. Yo ora to KUD ke lho enek cagak listrik KUD. Yo enek to PP kok 52 kali kok. 52 kali ya 100 wis. Lah kene telon telagan ke sak PP-nan rono tok 300. 300 meter iki sampai teko kayak nggon indra. Berarti kok kene teko kaude bro. Kene KUD yo luwih yo 100 meter ana sampai teko kae. Kerdu nggone titik warunge titik kae. Iya iya. Kae 100 kok ngono kae. Oh 100. Ngarepe sodik pas 100 meter ini kono kae. Apa? Bisa sak jalan tok maksudnya Sajalan tok bae PP 200 tok. biar ngene ya tangan iki gak iso. Yang penting kowe ae. Iso- Alasane ketek. Ya ora alasan terah kadane ya ora apa-apa to ngono. Lumayan disyukuri karo Mas Dita ya. Terima kasih. Ngono kuwi kan gak apa-apa. Ya dungane Mas Dita rezekine lancar. Amin. Iya tak dungakno to. Terus yo terima kasih wis diwe challenge terus iso ning lakoni. Ya selagi ya gak apa-apa. Ya Yo, disyukuri. marai ki mau ki asine wis niat aku areng tak lakoni tapi piye neh Isone biasanya ya amel kan mulai jam 2 to sampai jam setengah 2 aman. Rawan mulai amel biasanya. Weh.
Ya, mulai setengah telu, udah terus setengah telu wong ya kesel leren tak kon leren sik. Basa sore jam 4 wayah ngedusi cacah ya wis tak kon ngedusi sik. Yo. Gak apa ya. Ini ora bedino kan enek di jalan oke. Iki kaya ngono lentok karo mujek di telagan. Ya kelenger lentok bobote mujek pira. Nek rong kental kok. Aku bojomu karo mujek gedhi. Ayo. Iya ta bocah ki beweh kuwi lho kok. Piye to maksudnya? Bojomu karo mujek gedhi ya wae. Dimujek to le kok sok. Mujek iki awake gedhi. Wes ngono bos ya vlog malam ini kayak doyok jalan karo Mas Dita. Ya jalan itu buah piro dikai piro kan aku gak ngerti. Yes. Jadi doyok 1000 ya alhamdulillah. Jangan lupa bos. Wis kita akhiri angket doyok jalan karo bojone gendong. Wis. Jangan lupa ya YouTube Ketengorjo, tolong di support. Assalamualaikum. Ki ngene iki. Masa gak kesel yo yo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.